Kowe kok ya ngadeg. Ha wis tak obati ket mau. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat kebangetan nggonmu nyuwara kowe. Wis ora iso nuduhke bapakku sapa. Kowe sing ngunekke karo Bagong, kowe nang ibarate kaya ngutik-utik macan turu mbebeda Raja Singa. Singa Barong. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampeyan ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Pati, nek mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok menawa aku wani, nek kowe nesu oh, aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Entuk kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa. Aduh, gek abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek wis katokan tene ngabang ngene berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ngerti. Seret jopo. Wah, wah, wah. Nyeret yo nyeret ora yo liwat sing alus. Oh, medun undak-undakan barang aku diseret. Nganti sirahku suarane tok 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 tok. Al-Fatihah Kujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Bapak Durna. Menika mboten pangling kadisowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Le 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 le. Adat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana. Oh Durna. Wonten dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe babar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa ewu napa gangsal welas ewu. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lha ing atase kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan panakawan. Kakang Durna, pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grejegan geguyon dadi tangisan. Giri Lusi jalma tan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuwan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, wonten timbalan Gendra Rangruwiyin. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Ponokawan Bagong. Padha rareja sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Ponokawan Bagong. Nonamet pasang Kalimantabe tinebena ing laduni dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula njenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan paring Prabu Duryudana kula cancang pucaking remi dumaweng wijang rumketing gonggong. Ngandel ora. Kula cancang pucaking weni. Nun weni. Weni oh dudu remi lho, dudu. Weni. Weni. Dumaweng wijang rumeketing werdaya. Ora gonggong? Ora. Rumeketing werdaya ndadosaken cahya Nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nggonmu ngadhep. Sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabiyane sami kula mboten. Ponokawan Bagong padha raja sak praptamu. Pathak patih. Pathak ki sirah, Ding. Patih Harya Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung nggih kena Patih. Iya iya Bagong pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayane ning kasantosan. Oh, oh. Bagong padha raja sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mung elek-elek. Kula mung ngemutke karo sampeyan. Aja sok kulina ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulina ngiyas karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane raiku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugihe ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber ki apa? Pating slawir ora karu-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek mung nggo ngguruki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok diombe. Ngono. Sukalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sukalima. Sukalima kuwi sampean ora tuku, kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikeki Sukalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa karo Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung golekke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigita, wigati. Wigati. Karo anak Prabu ngene. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya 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 njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki, aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cecuwe nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis emoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, hok tak ajiar nang kene. Iya njaluk ngapura. Wis, wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mung kalih kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke, aja kaya ngono, Mbah. Ora duwe kanca kowe nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sipatmu kaya ngono kuwi cantrikmu le tresna ya mung merga kowe duwe ngelmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya iya. Selatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Anu. Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supaya lagak lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nun inggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane kowe karo aku. Bagong, udah raja sak praptamu. Matur nuwun Ndara Karna wilujeng ya prayogane ya Bagong. Aku kok kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tenguk ning ngarepan? Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kowe aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padhake ora, padhake cah tipis. Luwih saka tipis e. Ponokawan Bagong, wonten dawuh sinuwun. Sowan tanpa tinimbalan. Nono. Ana wigati apa? Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angka sing arep tok pangan wae apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana, ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Iya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe? Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Iya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngoten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi, nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kena apa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja kula e. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalukengrat pendhita sing pancen wis anjayeng bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kaliyan panjenengan, ning kula betah nyuwun ngampil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula ken minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marai ati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih. Lah ingaten Bawa Durna kedah sapejagung kaliyan pun Bagong menika langkung prayogi Bawa Durna. Bawa Durna kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kaliyan panjenengan. Lho, betah kaliyan kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun rembag piyambak. Kula caosi kamardikan Bawa Durna. Durna ina panalingane lumajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisanan. Aning perang Bratayuda ing oh entos walu gembol manyar-manyar ning dungkul wana dadi asas dadi wana. Bagong, Nur. Ngendikane anak Prabu Duryudana kowe buta karo aku? Nggih. Butamu karo aku ngapa? Kula ajeng nyuwun priksa, Mbah. Kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa? Lho, kowe iki goblok apa piye? Kowe wis puluhan taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok dadak takon bapakmu kuwi sapa? Kosike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh. Ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula niki jebul mendhi idopsa. Diadopsi, adopsi karo Semar. Lah asline kula niki pengen goleki karo bapak. Bapak kula sapa? Nek pendhita-pendhita ngendi pertapane, nek ratu, alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya, satriya ngendi kasatriyane? Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh karo ora ki ning aku ora ngerti karo bapakmu. Mergo laire dhisik kowe. Ah, kula ngerto nek laire ini dhisik kula mari sampean. Ning sampean iku kondang pendhita ingkang wasis, ngerti karo lelakon sing panjenengan mboten ngerti, ngerti karo lelakon sing bakal lakon. Tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mlengking saking menika nek sampean wis wani ngadeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampean ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kosek kowe aja ngawur. Ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung Bathara, derajatmu mung Panakawan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo keke kandha dasarmu apa? Ngastina iki nek sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak Prabu, anak kok anak Prabu terus iki dibayar karo Sinuwun Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana, nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Mergo sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandu Dewayana, Prabu Pandu Dewayana niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap. Sap kuwi sebab disingkat dadi sap. Sap Prabu Pandu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandu niku nyuwun ngampil titihane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titihane Dewi Madrim. Dudu bathik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandu sumpah menawi sing pulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula, kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandu pun nate nampi sumpahe Kidang Ki Mindama. Duh nalika Prabu Pandu bebedak wonten ing alas, ana kidang loro lanang wadon arep do heeh. Ah piye? Ora usah tak genahke, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo wis ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandu dipanah. Terus badar Resi Ki Mindama nyupata karo Prabu Pandu. Pandu ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati. Sedih Prabu Pandu. Ha piye ndek bojo loro? Ora iso dikapak-kapake. Nah, Prabu Pandu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandu tumuli nitipke negara kalian rakanipun inggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diajak-ajaki karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Ah terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Duryudana nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih-luwih pendhita sing ora nyata. Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentuk Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci njabane ning jerone lethek kaya telek. Bapak Durna kados pundi? Sekedap ger, sekedap ger. Wah, dolole, lole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapet karo impen. Ora ana sambung rapet karo pasumenan. Upama ana sambung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi sono patine bakalan Durna. Oh, ora bakal iso, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi sono patine bakalan Durna mergo Durna kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Ha listrik kowe tak pateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh ming menungsa? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya ming karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu, liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Loh, lah kok dadi kowe nunduk karo Begawan Durna? Ah, ora iso, pokoke gelem ora gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Durna tendangi. Hus. Ah, lole, lole panusmaning jajaran surtaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Begawan Durna. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujanggane negara Ngastina. Kok mung diwaneni karo kere gedhi bal 27 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, kowe arep minggat ya sakarepmu, ora ya sakarepmu, regane atiku. Loh, kowe kok ya ngadeg. Ha wis tak obati ket mau. Satu jam sebelumnya. Mula aku nek krungu suara terus mbregenggeng ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu gawar ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggonmu nyuwara kowe. Wis ora iso nuduhke bapakku sapa. Kowe sing ngunekke karo Bagong, kowe nang ibarate kaya ngutik-utik macan turu mbebeda Raja Singa. Singa Barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Begawan Durna. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi. Aja kok kowe. Prabu Duryudana kon nesu. Bagong ora wedi. Sengkuni kuwi apa? Kon nesu sisan. Prabu Karmen. Ya. Karena iki kon nesu. Aku ora wedi. Karto Marmo sato sak kancane, Karto Dendha, Karto Piyo, Karto Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora ora dirasawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku iki. Ngaku ora bapakku sapa? Aku Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampung ing pasewakan, tak adhyang kowe ning jaba. Arep bali liwat endi? Aku wis cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok jiyata si. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampeyan ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok menawa aku wanine nek kowe nesu, oh, aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh, gek abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek wis katokan teneng abang ngene berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ora. Seret jopo. Wah, wah, Bagong. Wonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang ingkang kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi perlambi lumantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula sumanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina mangkebyake para Sata Kurawa. Kon bilani Bapak Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. Barang aku diseret nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Ama. Ama, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisruh ngandhane aku kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijen e. Lho. Kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat, papat. Papat 5 karo aku wis pas. Arep perang par gonggong arep. Ora guyone serius iki. Ajar tenan kowe. Alah. Kowe engko bakal dikroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C, ngono ki mung kari omong, mung kari kepenak. Mung kon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Oh, lele, lele. Iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Muah. Ora kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawa ngeroyok aku to saiki nolea. Nolea sapa? Sapa botoku nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak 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 ngak. Ya nek nggawa damen ora kuat ngak ngak. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Ah mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datulaya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Heeh. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Switara Durna, nek Durna ora weruh, gunane apa nganggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Goleke pentil jepreti. Aduh. Aduh aduh aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kowe kudu bloko ora boko iki Algajaka wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas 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 aja diperoki. Mas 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 aja diperoki. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye? Ndelok sik ning Durna cekeli. Nggo ndelok sik Durna cekeli. Iki acara seneng-seneng wis paripurna. Lagu terakhir ya kuwi Liwung. Kowe saiki ngaku ora wis tak nehi kesempatan tak nggo mikir selama aku ndelok bintang tamu. Iki mau kowe tak kon mikire wadene kowe ora iso menehi keterangan karo aku. Kaya jumbuh kandhaku ngarep. Kowe kudu lunga saka negara Ngastina. Ora iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi pujangga negara Ngastina. Aku ora ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita, pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Wah! Kowe lha. Mati dengan kepangul mungguh ngayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguh ngaloka. Oh menungso ratatanan indah-indah derajatmu kedibal kowe ming ponokawan Wani gawe geger negara Ngastina, malah kowe wani nyempalani karo Bapa Panembahan Durna. Bagong, aku sing ora nrimake sawangen Kurawa segelar sepapan bakal sak biyantu karo Bapa Panembahan Durna. Apa mbareng kira aku wedi ha? Blas ora ana wedine aku. Nek meng Kurawa wae aku ora jinja mula aku wani ngeret-eret Begawan Durna pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong. Nah, dipangan umpanku karo kowe Karto Mondol. Karto Marmo. Arep ngapa kowe? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali, saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo Begawan Durna, ora entuk keterangan saka Begawan Durna, taunana Windanana ora minggir saka pawan kene. Kendharat tangane Karto Marmo. Panggah tayone regane ati. Bagong kowe Antasena. Tumbak jebol dadamu. Mati aku. Wah. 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 Mati he. Oh. Oh. Wah. Waduh. Mulane Bagong gleleng pacahe gebelo sirahe. Dijobani karo Antasena. Oh, Pakde. Pancen aku ngancani karo Bagong. Mergo Bagong ponokawanku kepengin goleki bapakne. Antasena piye? Mudula. Bagong tekan ya kricung cara kricung sikile. Arta kapake bojo cari kricung sikile. Undurna Antasena sik jebul jauh tibano. Yo. Modal. Wis jan. Hot modal. Iya. Modal kowe. Hot. Wah. Jaya Mrata imbang yen padha-padha. Coba Bagong, kowe aja gawe kisruh. Negara Ngastina ayo bali bapa Begawan Durna ora ngerti sapa bapakmu. Mula kowe aja mbebudhek banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe bali ora? Aku ora bakal bali. Tau nono Windono ora bakal bali. Bajigur kowe ngecek aku kowe. Kowe ngecek kowe. Ora ngecek. Wong gagape kok arep gleleng. Hah? Sawangan. Kartomarma, Surtayu. Kabeh mundur. Lah kok kowe wong ngomong ora cetha kok arep gleleng. Arep dar. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, arep ngopo? Titi titi bantanganku kekrakon titi titi njongek nyawamu. Ya. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkep nya. Gek diantem nya. Edan. Iki ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa nya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye? Antemane piye, guys? Ayo gak omong, guys. Gak omong, gak ngantem, guys. Kok kowe omong klera-kleru. Keke kelakon mama mati dening aku nya. Diar kowe. Agene meng kaya ngono. Aku iku lino ketiban kambil tak kandhani. Dadi nameng antemamu ora sepiro nya. Lok. Kowe rasa gleleng. Mula aku wis tak omong karo kowe to. Kowe iki nek gleleng senengane ora kaya ngono kuwi. Asem perang di disambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nang nggon aku wis tak campuri ndok. Kemanja banget. Ayo nana pancen kowe kowe. Titik. Oh, mencok raiku barang to malah. Wah, walesen. Cici traksi. Aku walesen. Kepiye? Aku walesen kowe ora mundur mungsuh Bagong tinjungake nyawamu kowe. Kapokmu kapan? Penabuh iso tak hapusi. Kowe aja sembrono. Ayo, ayo, gegegege Anton margane bal. Tenan saiki tenan yakin. Aku ora ngapusi, aku yakin lho. Ndak aku ngerti dihapusi pengrawit cilaka aku mati jeneng aku. Mundur, mundur. Bagong ngamuk diwangi Antasena. Kurawa bubar mawut. Mundur, mundur, mundur. Mundur, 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 mundur. Mo mundur. Citraksi barang ya wis perang. Pun man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lelaki ketemu Bagong. Mungsuh Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula kok biasa. Ora isin. Isin nggone ngendi? Isin iku dienggo merem ilang. Bagong sajake bar-bar meguru anyar. Kuku kula antem sirahe ra apa-apa man. Suarane maklothak. Kok kaya ngantem bathok klopo. Wonge ngletak. Sing kandha memendono matane. Terus kula citrasrah mundur iki merganing patimu bres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candhas kula digebuki brus brus mangken man. Pun. Cici cilaka, nek ming pusuk padha satriya wae ora masalah. Nek mungsuh wong edan-edan ngoten nika. Kurawa kalah isin, menang ora kondang. Nggih ta? Heeh. Mula niki sing dadi tok-tok-tok tok sumbering perkara niku Bapak Penemban Durna. Bapak Durna di Bapak Durna diwenehke kalih si sapa jenenge Bagong mawon. Terus memengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neneng ning nang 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 dudu. Nek nganti niki mengke sesampeyan tetep ngetapke para sasata Kurawa nyenyemelangi man. Bapak Bagong nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piye ne? Kancamu piye? Isih ora Kurawa? Nek isih kon maju, kon methuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwek-uwek cangkeme. Is. Aku ki ra melu apa-apa. Aku ki ra melu peperangan iki. Wis tak anggep melu kowe. Anggere Kurawa isih ngroyok Bagong titenono. Aku nek saya mangkel, saya mangkel. Ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane atiku. Kowe lah ketiwasan. Piye kok? Non piye? Niki sing disandra wau malah mlayu. Sapa? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak De Kartomarma. Durna ora ana sing jaga. Mula Durna mlayu. Niki kudu kecekel, kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Arep takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karepmu, sampean kudu tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak methuki saka kono. Siap. Mbah. Kula niku mung jane mung arep takon karo sampean, mang wangsulan. Nek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syarate mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal mung ngertos aku kok ngerti karo wong tuamu ki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Ngoten. Mula sampeyan kudu blaka. Aku ora percaya nek sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu blaka kalih kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Bagong aja, Bagong. Wis ora iso. Wah, candala bondo. Leboke pakunjaran, pakake macan. Aja nek ora mlayu. Ngopo, Mbah? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu, Bagong. Aku aja tapi lara ya. Cangkemku klebone walang. Njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Pon iki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten? Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno, tendangi siramu. Sik, Gong, sik, kowe aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajare tok tendangi sirahmu, aku sing ora trima. Arep dikaya ngopo iki iki gurune bapakku. Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mulasara kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambung ning ngerti tata krama. Ora terus apenake dhewe. Terus ra entuk ditutuk dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi ta kowe? Molak-malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora apik nek carane ngono kuwi. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sira karo Begawan Durna aku ora ngiklaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwih-luwih kowe arep jempalani karo Bapak Durna, Yang Durna. Aku ora ngiklaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketoke ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena iki kaya ngapa? Njaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe. Lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi dununge bapak kula. Ayo tak terkene nek Durna. Takon Durna nek Durna ora iso ditakoni ra wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Lho. Isih tak rekam ning HP ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wose aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Begawan Durna. Mutar kowe, mutar kowe. Arep ngapa kowe? Wah, sepelekke ora. Arep kaya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep mbontok arep Begawan Durna? Kowe arep ngrincung sikile Begawan Durna. Ayo, bantanan aku. Konangan putuku Antasena, wah, lebur tumpur tanpa dadi. Weh, gleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system ya. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dume sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora apa kok. Aku wis nekat tenan ya. Mati nang ngene wujude kok. Bambangane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek kono wis ora kena tak kandhane. Ora, bakal ora kandhane. Antasena. Nek bakal ora kena dikandhani, pateni wae. Gunane apa duwe abdi jenenge Bagong? Wo, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki. Wah, lambene jan senengane nglincipi cara papak. Nglincipi perkara. Wis saiki keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Durna, tetep tak jotosi. Nek kowe jotosi Begawan Durna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena. Sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, bangga tayoni regane nganti. Aduh. Aduh. Wong kok ora hafal sandiwara. Modar wae. Tonjo nganti mlengkung mlengkung mlengkung. De pasir. Pripun Kakang Durna? Aduh, kula mangga tang. Kula mangga tang. Boyok tugel. Waduh, waduh tenan niki. Mesti di gift. Napa? Di gift. Di gift. Gift. Gift kok, gift kok ya gelem kok kula. Mana weh lah eneng sing ngewangi. Lah tak gawa mlayu ketiwanan. Kowe kok ngerti sandiwaraku, Gong? Lho, pemain ketoprak e. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lha wis oke, oke. Ngejak Brahman iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dhek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kuwi ya cancut taliwondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajae keseron, Gong. Tak antem nggon cengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya? Cacat sing wis pirot-pirot kok. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuk niku atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula urung pundi? Jelas Durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut mengko aku nampa duka, luwe-luwe aku bakal dipidana. Sebabe? Sebab ming ana siji sing ngerti, kudune ngerti ming ana siji. Sapa? Dewa. Dewa? Heeh. Papane ning kayangan. Kowe munggah ning kayangan Suralaya. Lho, apa isih ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya iki entek mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Heeh. Krunguku Surabaya. Suralaya, Suralaya. Terus matura Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Lho lho lho. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu guru sekolahanku kudu ning Bathara Guru. Oh, urung tau ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Keleke papat e. Ndak usung-usung kelek loro wae suwene ora jawa-jawa kok keleke papat. Kuwi kayangan ana ngene takon, "Pukulun, kula nyuwun prisa bapak kula sinten?" Nek Bathara Guru ora ngerti, amuk. Kowe kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki ki mung titahe. Dewa ki wong sing nguasani kayangane. Titah kaya aku nek nyawang karo kowe, kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksude? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kowe. Nek upama lara nganti lara banget aduh, aduh mongko ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning kayangan. Ora ana sing iso ngalahke kowe. Yakin aku sumpah. Mun nek nganti kula kalah cemplungke kawah Candra Dimuka, tak susul. Wah, meng bluk iki mengan. Iki meng kata-kata kosong iki mengan. Iki nek carane majalah ming pawarta sanes kasunyatan iki. Engko aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae engko ndak dikira aku sing aja-aja ira kowe. Ngoten nggih? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liwat ngabur. Wah, niku tikete larang. Mabur piye carane kowe anake Semar? Nek nganti ra iso mabur percuma. Aladine kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu golek karo bapakmu sing tenanan ming mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton, Den. Padake. Arep ngopo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang, ora nganggo kendali rak mabur. Wah, mripate merem-merem. Meneng ta iki lagi ndonga. Mah dilokke ora wis meneng. Ciripit gula batu kejepit. Jiwalang kaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Jiwalang kaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Jiwalang kaji koko gelu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Jiwalang kaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Jiwalang kaji koko belu dem-dem. Misroh ta? Wis munggah e. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Neng. Madhep rono. Neng ya, Kang. Nggih. Tak suwun terus sing gawe jagat. Tak tendang bokomu saka kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Ya, ngati-ati ya. Ha wis. Dalah apa ta? Wis ora lidhok ujaring wong daplok. Inggih menika dititah ingkang kula aturaken damel gara-gara wonten ing jagat. Bagong Kakang. Nggih. Mboten kinten babar pisan teka Bagong karya gara-gara ning kayiwangan. Ing mekaten tumrih katimbalan menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan. Ponokawan Bagong. Padha raharja sak prapta kita Ponokawan. Hong ilaheng. Gus. Lah kok kita nganggo sebutan dewa iki piye? Karang kula pun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dhateng tata krama. Ah, lha ning ora kena titah ora kena nganggo hong ilaheng. Awi kena kebacut ya Kulun. Ya ya teruske teruske. Awi kena mangastu manana masasidam. Pukulun Bagong, kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun Ponokawan Bagong Pukulun. Iya Bagong. Pukulun ana apa? Menawi Pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika anggenipun pados kaos wonten pundi Pukulun? Gak tenan ta? Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Ha nggih ta Pukulun? Cobi niku nek tuku kaos menungsa lumrah, mongko tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Ai ora tenan. Bagong, wonten dawuh Pukulun, ulun mboyanate ngagem kaos. Mekaten Pukulun. Iya. Oh nggih nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedakep Pukulun? Napa sampun mati rasa? Bagong, wonten dawuh ulun ki Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Manikmaya. Ulun ki kami tuaning kayiwangan. Kula sampun prisa Pukulun. Pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedep teko wonten mriki. Tak tuthuk gendulmu lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Narada. Wah, sing sok perkencang-perkencang waru-waru dayang. Dayang nang pinggir kali ngoten nika? Iya, iya, ora diyani ndak malah tekan dindi. Weh, lah aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ingkang wonten wingking panjenengan? Ulun Bathara Indra. Weh lah. Bintang televisi. Bintang televisi iki sapa Indra? Dono Kasino Indra. Wis ora ana sing kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo wis ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh Pukulan? Pukulun. Pukulun. Apa wigatine dene kita sowan ning abiyantara ulun? Pukulun. Pukulun menika satunggiling jawata ingkang boten ngertos rasa blas kasihan. Ora apa meneh iki, apa meneh iki. Bocah kok apa-apa dilokke to iki. Kena ngapa kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titihaning Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae Pukulun. Mungkin kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bali nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Pukulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat dunia. Jagat Giri Pratingkah. Nyuwun ngapunten mboten apal Pukulun. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jemat paripe. Mugi andadosna ingkang anu napa katentremaning manah kula Pukulun. Iya Bagong. Dene dungkap ing angka loro. Pukulun panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka Pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Pukulun. Berarti sampean sok ngertos nek kula dongkal bojo kula. Mboya Bagong. Nun mboya. Mbois kok mboya. Mboya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek mbois. Ing angka 3 sejatosipun manah kula menika menangis Pukulun. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kaliyan tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Wis basa, wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong wis ditetepke kita kuwi anake Semar. Bohong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar dudu. Semar ki meng bapak angkat. Angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip ana ngalam padang, mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungsa kok mlethek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten dluk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula kajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Pukulun? Bagong dalem ulun critani. Waduh suwe iki. Mbuya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong, nanging Gombak. Ombak. Gombak, ombak dengkulmu kuwi ora. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Gareng. Nanging gandeng kabeh mau pinesti kita tumuli dadi nom. Sing dituwake Gareng karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya mung dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar. Atene ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngaya rawa. Ampun ngaya ora. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirahe. Niki kula munggah teng kayangan Wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun pukulun Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong naming wangsulane Bagong, kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut dening suwijining wong wadon. Emah aku padake cah cilik. Emah aku kudu ana. Ora mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyel Iwang Pukulun Manikmaya ki wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae Mbah tak jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Pukulun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana gendruwen meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Pukulun. Iya. Kula nyuwun mriksa Pukulun. Pukulun kedang paringi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Naming crita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula moh nek diawan diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Pukulun ora iso nduduke bapak kula sejatine. Aja takon dosa. Klimpangke saka Sela Kandha Waru. Cah kentir, cah kentir, cah kentir. Caidan, caidan, caidan. Rada petuk, rada petuk, rada petuk. Heh, kuwi malah kurang ajar ta kuwi. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we? Kowe ora mlayu titenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangi entupe, tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe. Kowe mlunga ora? Bathara Raja sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae iki. Plocot weteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku ngapa mbegogok nang kene? Hah? Ah, ulang-ulang modar dening aku. Bagong, wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guru ingkang catur Bathara Indra ingkang bakal mbondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke nang lemari es. Ayo, aku Surakarta Jakarta. Dewa-dewa. Gleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah ya karo aku. Bathara Guru tak getak langsung mlayu saka Sela Kandha Waru Binangun. Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Kapokmu kapan? Kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong kuwi. Tak mlebu ning karang kawidodarene apa ya? Sempatan iki. Ya ini iki mesti widodari-widodari lagi adus. Arep menek uwit jambu dipa nirmala nginguk widodari. Jare widodari iki ayu-ayu. Ning aja ah engko ndak malah ora ketemu karo bapak aku makokean dosa. Nduk goleki bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari-widodari. Tak oyahe Bathara Guru. Kok iku nek ora takon sapa meneh paling dhuwur ya mung Bathara Guru kok. Lho Guru. Iki murid wis mlumpuk. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu-mlayu. Hei. Omar Bakri. Jan wis. Nek ora ngono, Bathara Guru, ayo aku ki takon tenan ora sampe ngawur dhewe. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya, Puntadewa ulun tampa. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya, Kresna ulun tampa. Guru hageku aku ngaturke sembah. Werkudara ulun tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Iya iya, Arjuna ulun tampa. Guru kowe do slamet to. Pangestunipun Kakang Ismaya wilujeng. Wonten menapa Pukulun dene sumengka tindak paduka Ewang Adi Pukulun. Menawi kepareng kawedhar dhateng ingkang wayahpun Puntadewa kepareng kula cumadung dawuh. Puntadewa, yektine prapta ulun ana ing negara Ngamarta sayekti mung bakal paring pangandikan kelawan para Pandhawa. Utamane kelawan panjenenganipun Kakang Ismaya. Lah kok kaya wigati banget ngopo, Guru? Mugi andadosna ing kawuningan menapa Kakang Semar mboten rumaos kecalan dhateng ingkang putra. Iki mau aku lagi wae matur nek Bagong pancen lunga saka bale wismane, lunga saka omahe. Mugi andadosna ing kawuningan Kakang Semar, Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Bagong sakmangke dados parang muka wonten ing kayiwangan. Piyambakipun amutah dhateng ingkang abdi utawi ingkang rayipun Bathara Guru. Nyuwun priksa dhateng tiyang sepuhipun. Monggo nyatanipun sampun kula paringi priksa. Ewadene Bagong mboten pitados. Malah sakmangke mutha-mutha dhateng kula, ngoyak-oyak dhateng kula Kakang Semar. Pancen menungsa ora tatanan. Gawe wirang. Puntadewa wonten timbalane ngadhawuh mengkono mungguh kang dadi pangandika ulun kelawan sira kulup mboten mungkin ulun lha mriyen. Lah kok teka Bagong malah samangke dados geger wonten ing kayiwangan ngantos paduka Ewang Adi ulun keplajar saking kayiwangan. Kresna ulun njaluk tulung endakno kamur kaning Bagong aja gawe isi ning kayiwangan. Mongso boronggon kita murbawasa kelawan Panakawan Bagong. Nok ngestaken dawuh kula nyuwun pamit Pukulun kepareng lenggah lang rumiyin wonten negari Ngamarta. Iya, Narayana ulun kang bakal lenggah sawetara ning negara Ngamarta Kresna. Mikuncang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Usai jagat dewa Bathara jagat pangestungkur. Lah wis tak bedhek to Pukulun Bathara Guru mesti medune nang Ngamarta. Ha wis baul iki. Nang nganti ketemu karo pepundhen-pepundhenku Pandhawa mesti aku didukani. Mergo aku wis wani gawe geger kayangan Suralaya. Wis kalah cacak menang cacak. Ngibarate kaya nyemplung kali wis tekan tengah ming kari golek watu tumuli ndodok. Ya, maju terus, mundur ya terus. Sapa sing kira-kira meparangi karepku nggonku takon karo Iwang Pikulun Manemaya. Ora mawas pepundhen, ora mawas sapa-sapa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal rak putung. Tunggang gancing langit kelap-lapaton Lir kincanging risang mawe gandrung. Bagong dalem bojo kaya ngono patrapmu. Kowe iki wis tuwa, Bagong. Nggih wis tuwa. Semene bocah nek ngentek-entekke kempongan. Mula kowe manuta karo aku. Pripun? Apa kang dingendikake Wang Pikulun Manikmaya mau sanyata bener. Bagong aja nganti gawe wiranging pepundhenmu Pandhawa pakarti ing kaya mengkono mau. Bakal ngorek-orek marang bendaramu. Ngorek-orek pasuryaning Pandhawa. Pandhawa melu isin kelawan tingkah polahmu, Bagong. Terus ayo kowe nyuwun ngapura karo Hyang Pikulun Manikmaya. Kepiye? Kula urung ketemu karo babe. Babe sapa? Bapak sing mijekke kula. Mula kula gugan ning kayangan niku men kula ngerti sapa to sejatine Sudarmane Bagong. Yen ngono apa kowe wis ora nggugu karo omongane Janaka? Mboten perkara kula ora nggugu, sampeyan ampun tumut-tumut perkara niki to, Den. Nek sampeyan melu-melu perkara niki mengke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Napa sampeyan ora isin diwaneni karo Bagong? Bagong. Yen pancen wis ora kena tak kandhani. Beda apa aku duwe batur kaya kowe. Aku mentala karo kowe. Wes mati, Dreng. Aku kowe. Iki pemaine bal-balan. Main bal-balan dasmu. Apa-apa ditendang, apa-apa ditendang. Kena kandhani ora kowe? Hah? Kena kandhani ora? Kula gelem dikandhani nek waton Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati. Nek ora ana sing ngandhake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke. Ora nyawang Pandhawa, ora nyawang sapa-sapa. Tak amuk kabeh. Wah. Budar. Mumet e. Gamelane wis mandeg barang kok isih begijigan. Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe kowe iki eling. Kula ora redeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kowe tingkah laku sing kaya ngono? Wong ki nek kekarepane ora kasembadan tingkah lakune sak karepe dhewe. Lho, Werkudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perange ngawur. Sak karepku nendangi sak penake dhewe. Tak dilati pupune. Sapa Werkudara gila mrinding kabeh awake. Janaka candak tangane jempole tak cokot. Us. Perangmu ngawur. Ya men, sing penting menang. Lah saiki enenge aku apa kowe arep mungsuh aku? Welo. Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewi kramanira. Ora guyu, aku ora guyu. Lah sapa sing ora guyu weruh kelakuanmu kaya ngono kuwi lho. Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. Mula kok tak nggo mlayu kok suarane tuk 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 tuk. Ben arep suwek kabeh mbok ben. Ora lega seneng atiku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wani tenan. Wani tenan. Mati dereng aku ya. Mesti ngono. Kresna iki nek perang mesti ngono kuwi. Wani karo aku. Wani tenan. Mati nek aku. Lunga. Cah jirih ora. Asline jirih aku. Iki nek aku ora tetep maju terus goleki Bathara Guru, ora entuk keterangan sing gumathok. Sapa sing arep peparangi karepe Bagong? Ketemu dukuwe. Kowe ngopo? Mir. Aku tak takon kowe, Mir. Aku ora duwe anakmu to? Anakku ragil. Bohong. Kamu tukang bohong. Ngapusi kowe. Kowe wong tuwa ning lambene elek kowe. Ngapusi aku duwe anakmu. Petruk gareng kae ya duwe anakmu, kae anak angkat, aku ya anak angkat. Lah, terus kowe ngopo kok ngamuk nang kayangan? Goleki bapak. Bapakku sing sak tenane. Bapakmu ki asline tukang becak. Ditinggal ning kidul stasiun Tugu. Terus tak temu. Wah, tapuk ngiwa nengen lho, Mir. Wong tuwa ora tatanan kowe. Hah? Pokoke aku kudu goleki bapakku. Lah ora ketemu karo bapakku, Bathara Guru ora wangun dadi nalendraning para dewa. Kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Benke sumo iki pokoke. Lemu mungsuh lemu iki. Sepatane modar. Sepatane ngrekoso uripmu. Ora satara sepatane aku ket biyen wis ngrekoso uripe. Aku wis ketula-tula. Ayo, tak duduke apa ora? Ora tak duduke tak amuk tenan. Asli aku ora gara. Ora duduke titenono. Aku sing ora nrimake. Gong, kowe iki kowe bocah kok arep wani karo wis ora iso. Pokoke luweh. Mati tenan kowe. Ben. Bocah kok kaya ora sebaene. Kaya wis lali Purwadusena pancen ya niate tenan. Gone kepengin ngerti karo wong tuane. Ya wis, iki nek ora tak aturke wang pikulun padha menang ora rampung-rampung. Wedi karo aku kok ngejak cah cilik. Kulun kula iki nyuwunaken pangapunten. Lha ini ngapa kowe? Engko 5:30 tangi adus terus nata jadwal sekolah. Lah kok klitian. Bagong. Bagong. Malah neranyak. Lek apa piye? Apa siwa? Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Pukulun Sang Hyang Wenang. Hah? Pukulun Sang Hyang Wenang. Aduh, Pukulun, kula nyuwun pangapunten Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Bagong, sirahmu kok teng plenyik. Borok Pukulun. Oh, dilapke cangkem Pukulun. Iya. Apa to kang dadi kegayuanmu Panakawan? Kula kepengin ngerti wong tuwa kula Pukulun. Bathara Guru Manikmaya wis sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget estunipun pinanggihan paduka Pukulun. Supados Pukulun paring palidamar dhateng kula Pukulun. Bapak kula sejatosipun sinten Pukulun? Bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene ulun critani. Pripun Pukulun? Sawijining dina ora mundura nggon kita tenguk. Nggih Pukulun. Abab kita ambune ora. Wong mambu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ana ing jagat, Semar durung darbi ruwak. Tumuli Semar sowan maneh marang Kayiwangan. Nalika semono pancen ingkang nampa dudu kok Manikmaya, nanging wong atuaning Semar ya kuwi eyang kita. Eyang kula? Iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal Pukulun? Iya. Nalika semono Semar ingkang wis dadi jalma wantah, mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang, tegese lelayangan. Layang kangen dudu. Lelayangan menungso. Lelayangan mau tumuli disebda dening Sang Hyang Tunggal wujute menungso ingkang gombak. Gombak kuwi darbi rambut nanging ora tinata. Nanging gandeng kita kuwi wonge gecul kumarucul demen bebagongan. Mula tumuli diparingi tenger Bagong. Lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe tinimbangane Gareng lan Petruk. Nanging Semar ingkang gawe supaya Petruk bar lan Gareng mau dadi kadang kita tuwa, kita tinemu ragil. Berarti napa? Berarti kuwi apa? Ateges napa sing dikendhake Wang Pikulun Bathara Guru menika kepara nyata Pukulun? Iya nyata Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng kahyangan Pukulun. Mula ora aneh lamun kita iso ngasurake para dewa, nanging aja pisan-pisan kita ngraman ana ing kayiwangan. Jalaran kita kuwi kesawapan daya kekuataning Ismaya, merga kita dumadi saka ayang-ayanganing Ismaya. Mula kekuatan kita kuwi sak traju, sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke Mar. Macem-macem karo aku ak tinju. Gedhe ndase. Dikandhani nek digdaya kaya aku. Mekaten Pukulun? Iya, Semar. Dalem Manikmaya timbalana tindak mrene. Sartane kabeh para Pandhawa nggih ngestakaken dawuh Pukulun. Kaya apa ceblenge nang Sapa terus? Ceblenge nang kene apa? Kula kok lunga saka ngomah. Pukulun? Iya piye? Kula nyuwun gungan pareng Pukulun. Ulun parengake Bagong. Kula nyuwun pejahipun Petro kali Gareng Pukulun. Kowe iki ngopo, Gong? Ora ana wong salah kok. Wong nek aku cebleng kok. Kowe iki nek ngerti critane Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang, kowe mesti karo aku gila. Aku kedadian saka ayang-ayangane Bapak Semar. Mula kekuatanku sak traju sak bobot karo Bapak Semar. Muni ana. Hah? Sebdake kah utangmu. Wis. Hah? Wis. Kapokmu kapan? Kita wis marem. Sampun Pukulun, sampun marem sanget Pukulun. Yo, yen wis marem nyuwuna pangapura kalawan Manikmaya. Pukulun Manikmaya, Bagong ana apa? Kula nyuwun pangapunten nggih Pukulun. Iya Bagong ora dadi ngopo. Kita ngamuk ana ing kayiwangan ulun paring pangapura. Matur sembah, kula methik jambu diponirmala kalih Pukulun. Bakal kita gunake apa? Ajeng kula tandur teng omah. Supaya iso dadi srana daharaning Bagong menika jambu dipa nirmala. Kali jambu kluthuk Pukulun. Iya iya Bagong sak karep kita. Wis kanthi kaya mengkono ulun kundur makayangan. Bagong aja gawe geger meneh, kita wis marem. Sampun Pukulun, yen kita durung marem ulun medhun meneh. Kita ulun paringi pidana. Mboten Pukulun, sampun cekap semanten kemawon Pukulun. Mboten ajeng macem-macem Pukulun. Kula pun kapok temenanan Pukulun. Iya, ulun kundur makayangan bareng lawan Manikmaya. Ayo Bathara Guru, monggo Pukulun kula dherekaken. Iki do apa ya? Wong edan kowe iki ngopo to Bagong? Lah kok dadi angkartimu kaya ngono kuwi ngopo? Weh, akarang ya sing jeneng wong gugat. Wo. Lah nek meng kepengin ngerti bapak kula saka jebul asline bapak kula ya niki. Iya. Mung dumadi saka ayang-ayang. Iya iya. Pun trima kula. Wis ora masalah. Nganti wit sore gawe geger kok entek-entekane ming didongke ngono kok wis. Lah mau ora wis dinaene ngerti karo Bathara Guru kok isih masa ora trima. Karang sing kula ajam niku Pukulun Sang Hyang Bathara tenang. Menang kok tenang. Oh tenang tenan lemu banget Gong ora. Oh babi glundung kaya ngono. Heeh. Iya. Mugi-mugi sedaya kali sing sambikala. Kula sampun ngestokaken dawuh. Bagong pun padhang pikire mugi-mugi sesuk ora gawe masalah melih. Nggih Pukulun, Pukulun maksud. Anu, nggih Bapak Semar ngestokaken dawuh. Nering sambikala. Iya. Kali nyuwun pangestu nggih, Pak. Piye? Kula wis ajeng purna. Heeh. Sesuk kula ajeng nyalon melih. Tak sebdake dadi kowe isih dadi kepercayaning para kawula Bagong. Ngestokaken dawuh Bapak Semar.